Ayo dus, hati-hati kerja. Sing waspada. Maju. Wira Manggala. Otorubeng sorae wadya gumurung tumandhang gerang-gerang tukang tandang tandang jumangkah baabah pemretan niru perang wis amarga siaga ya makarya angkat orehaning praja urip Sumoharjo sayo yo yo Batarung bebuda lewat yo kumura tumandang kirang-kirang coba tanda-tanda cuma kan gagak kumreka niru pertang yo sama tosioko roma karyo angkat karya di korjo murid pato so Kocok dong kete oi kilo jari
didukung menika sound system lho Mas Hidro. Iya iya. Ya ya. Ha e ha e. E a e a. Ha e ha e. E a e a. Os yeah. Sing ati-ati bocah ayu rasa gupuk. Oh. Ya. So. Eh eh ah. Eh ah. Lu. Ha oh. Lu. Ka. Eh eh ah. Lu. Eh ah. Ea, gas, so, ta, tos, ea, ya, ya, bulan ini
perawat desa anak ewok tani nyoni saka pati ora maria yo so so jos lo lo yo ai Sosok, eh, ah, lo, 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 eh, ah,
terus. Yes. La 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 la. Ya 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 ya. Lo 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 lo. Ya. Roneng sepi tengah rastri ndranyo rasa ku ngamben katon citra wong manis jebul monggo yang haya aku buat nimas oh jolo lewo hati tulus sesah ayangku katon ngang takaan teni mangon jiwa lan bra-bra ayan. Wiro manggolo ya i ya out ha e ya ya ha o he o ya ya ha o he o ya ya he o he o ya ya. Out. Ayo deh, rotok semangat ya, ya. Cah. Yuk, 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 yuk. Aiki. Gimana kau bengis? Dadas, dadas, dadas. Katur, gimana kau? Mas Gun saking campur darat menika. Ayo nduk wengis. Aku paten nono wae. Timbang aku pisah karo kowe.
tangismu ono pakonku kok go tutup wangi seatimu tatune atiku iki kang bisa nambani balung klopo paribase tresna mungmu wong etok-etokan tulungan kok aku iki ojo nganti aku bocati wala saking Tamban. Ha ha ha. Cus. Ye ha. Dos. Oh ha. Sinabi ngopi, ngopi ini seutuh. Hahaha, iya.